Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para permisa, kepanggih malih kalih kula Kira Nafisa ing Lintas Warta. Kula teng mriki badhe ngaturake babagan ngenani dampak saking pembangunan bendungan Jeragung. Sumangga dipirsani pawarta menika. Bendungan Jeragung papan wonten tlatah Dusun Gedung Letik, Desa Candirejo, Kecamatan Pringapus, Kabupaten Semarang. Pembangunan Bendungan Jeragung dipun wiwiti ing warsa 2012 lan perencanaan bibar ing warsa 2012. Pembangunan ingkang caket dangu ngurgakake awang kangge wargi. Bab menika wonten raosake dening wargi Dusun Gedung Letik ingkang papan meganipun wonten gusur kangge papan bendungan. Senajan wonten gantos tuni kejawi wargi Dusun Gedung Letik, dampak awon ugi wonten raosake dening desa ingkang dipigunakaken kangge akses truk ingkang beta material lan prianta sawat. Tuladhanipun dalan berdebu wonten mangsa ketiga lan dalan berlubang. Makaten ingkang saged kula aturaken, menawi enten kelepatan nyuwun pangapunten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.